One, two, three, come on! Bocor iki nek opo iki? Sawet. Mak nuntut yen bang to. Waduh mau. Yo. Sik, sok ndak nasi bocor. Yo iso le. Iso sik. Nope. Darurat iki penting wah. Apa pentinge? Penting akan. Aku si Ale yo. Aku tuh kok dimian. Benar. Ayo, ayo. Nanti ya. Ayo, aku sih, aku sih. Ayo. Pokoknya aku sih. Ayo, aku sih, aku sih. Sih. Aku anak alatnya anak loro yo. Ku tak dandani bareng. Ini beda. Ini si bocor gile. Si antep ngene, wah. Nope. Wah, ana si bocor. Salah nek telepiti. Kudu sepeda aku lek sing bocor. Nope. Terus opo le? Sik, tak gorene. Apa ini? Iki lek sing bocor le. Loh. Iki dah si bocor le. Apa ale? Anu le. Kumpi malayu kamreng Salah. Kuduk sepeda aku lek sing bocor. Hai, Sen. Ini si bocor gile. Si antep ngene, wah. Wah, ana si bocor. Salah nek telepiti. Abu. Kan, pedak nengon di sini. Parah tu. Terus.